Silent, silent. Silent, please. Ngapain tuh? Gua ramet dan ngejinin dulu aku. Ini gua lagi ngindik. Apanya? Ngindik apa? Karena kok ada yang keluar mak bedundu? Ih, takut. Takut itu yang kemarin di sini ada orang gali kubur, nggak ada kepalanya. Wih, kepalanya kemana? Kepalanya baru tugas keluar kota. Dia gali kubur. Kepalanya. Bukan, dia gali kubur, nggak ada kepalanya. Oh. Jadi dia seenaknya galinya. Wow. Kan kepalanya baru tugas. Oh begitu. Iya. Kok kagak metu-metu juga ya? Jangan-jangan. Iki wong loro mesti diharap buka potong toh. Enak aja loh. Gua mau hair spa ini. Hair spa, brengos. Enak aja. Menidih oring sembiringin. Alah. Menuduh. Kira bebo dilakban pokok. Menuduh orang sembarang. Iki malah oh. Do ngopo toh iki? Aku tuh malah golek iki sapa sih. Lek kondo junet ada orang misterius buka cukur rambut. Arep buka potot rambung. Potong rambut. Potong rambut. Wah, tadi dudu Om Isban ndel to. Aku justru pengen ngerti. Ora rambuté mabur ini nyemplung ning ronde. Nek ngangen kene rondene sut nyemplung. Nek ngono ngene wae, Om. Saiki wong telu mengindik. Oh, mengindik. Kita mengindik. Kita bertiga sembunyi di balik gerobak. Tinggi-tinggi itu kayak film kartun ya. Ayo. Ayo. Mari kita mengindik. Aduh, kok sempit sekali. Aduh, kita harus mengecil. Yo, aduh, gimana nih? Kau bidu-bidu. Ngapa ya ngesok-sok ro ume iki? Ah, mau buka potong pripun? Ya potong kok dibuka kok. Buka dipotong. Oh, loh, potong bukaan. Ah. Oh, ngapa? Anek caranya gini enggak bisa buka tuh. Loh, kok enggak bisa buka? Nah, ini gimana, Dok? Semprotan anu. Heeh. Gunting. Guntingnya mana? Enggak ada gitu kok. Ya yang saya cari gunting. Ah, kamu semprot. Maaf ada isinya ya. Iya. Ini guntingnya. Ayo. Kuwi ternyata. Ternyata dari radar ternyata dia. Dari kamera CCTV ini. CCTV. Aku kan artis e. Iki le mengindik ra berhasil aku tombok. Kang apa? Aku rambi aku piye? Kan gunting iki kok tak rosokke mbok. Oh, tenan to. Apa ya tenan? Sampean to sing buka ning kene. Heeh. Kamu ya? Kok buka? Ini kamu tukang potong tapir ya? Bukan. Ini sisir sondesip. Sondesip. Iki jungkat apa? Pager iki ngopo? Kayak pager kecamatan Saya tuh nyari gunting saya, Om. Tadi tak titipin sama Om saya ini. Loh, Mas siapa? Saya ponanya Om ini. Mana? Oh, ponane. Oh, Om Seono ngapusi. Ngapusi, Om? Enggak, saya enggak ngapusi. Ini Om saya. Nah. Om Seono itu omnya sampean itu membohongi aku. Loh, bohongnya mana? Ini kan om saya. Ini keponakan. Lah iya bohongnya mana? Loh, Om Seono itu tak tanya. Tanya. Om Seono buka potong rambut di sini bilangnya enggak. Tapi nyatanya? Nyatanya? Lo buka. Lah yang buka ini siapa? Yang buka siapa? Situne toh, situne toh. Ini lo buka. Loh, enggak. Ini buka. Iya, iya. Jadi saya itu ponakannya Om Seono. Om Seono. Terus? Terus saya ditawarin kerjaan. Udah kamu buka potong rambut aja. Oh, nah itu. Saya suruh bayar 500. Wah, ponakane kan bayar. Loh, kan itu kepala tuh. Administrasi. Administrasi. Administrasi itu enggak ada saudara. Oh. Yang penting sama. Enggak motong kepala tadi buat apa? Loh.
pundak lutut kaki. Apa? Wah, enggak bener nek ngene iki. Enggak bener gimana toh? Loh, nek buka potong rambut neng kene. Kan saya enggak buka. Loh, saya yang buka. Ah, sing kan apa? Si. Situ buka yang nyuruh siapa? Ini yang kentir asem siapa sih? Kunir asem kentir. Oh, iya. Itu iya. Mengganggu ketertiban umum. Nah, oh. Ketertiban umum. Lah ya kowe kuwi yang kan sakandane. Ini kamu kan ngerti to nang kono warung Darunde. Nah, kowe kan buka nang kene, kudune nek buka potong rambutnya nang kuburan. Sing potong sapa? Sing potong rasa nggo diklik nggo kijing. Tur meneh iki ki rak cakruk to. Cakruk. Cakruk kuwi fasilitas umum, dinggo ronda, ora nggo potong rambut. Ngonek lagi ada rondo rambutnya udah melebutan kamu gak geber-geber sake jadi geber-geber bisa ya jadi ayo nanti nih udah masuk gini pas ono maling men maling beber maling man. Itu kenapa? Gak kena rambutnya kan biar gali kuburannya dewe bagi. Lagi? Halo. Halo. Piye? Kamu kok bawa aku emosi urung iki? Emosi urung kita urung iki aku. Kurang serem sih, Dek. Sono. Jan kudune kowe ngerti. Sik, sabar. Sabar piye? Sabar sing kono. Aku ora trimo. Ora trimo dilaporke. Jan kudune kowe ngerti. Aku ora ngudokke. Ya wis. Nesu. Kowe nesu ora dene gawean. Nesu ora dene ngelok nesu. Sehono. Aku tak takon karo wis wangsulno. Mati dene aku. Aku durung durung lagi nesu kok. Durung. Durung. Nek nesu sikil iki wong arep, sikil iki wong arep, sikil iki wong arep. Sep, sing tangan ngene iki. Nek nesu sehono. Yen kudune kowe ngerti. Tumindakmu luput, tumindakmu culiko. Yen ngono, aduh. Kawe aku ki ngopo? Nek 500 jare sing pegawe ning basement kok. Nah, iki ki maksud lo. Nah, betul. Maksud lo. Maksud lo. Maksud lo. Maksud lo. Jur purahan ku ya kok jokon wis. Ayo diwaneni, diwaneni. Wis, nek arep nganteni gak ngantem iki. Aja. Kowe iki polo karo aku weh terus lali aku. Iki tangan iki, tangan iki. Iki tangan iki. Kaya wayang. Kae ono man. Ayo sing ono. Si. Ayo iki. Wah, kabar nesu. Iki ngene kaya wayang. Nesu malah kaya gangsingan. Dadi ngene. Dadi ngene. Ayo lah. Iki kaya wayang tengel iki. Dadi ngene sing ono. Nek kowe ora manut aku, aku tak manut kowe. Lah iya toh. Wis toh rasa do rame. Dikan malah kok wayang ngono sok wayang. Aku ming arep genahke. Ya digenahke sabar. Aku wis ngenehi dhuwit 500. Ya gawe iki jare nang basement nyambut gawe ku. Basement. Ning nyatane. Nyatane. Aku mengkon gawe luangan. Jugangan ini room. Jugangan lagi. Kan ngedok jugangan ini basement ngendi. Bare gawe mall. Iya. Aku jemosi aja omong sik. Ora banter-banter. Wong ngomong kowe gawe mall seko gedhek ngono. Kowe nek nesu banter-banter nyung-nyung pindah lho. Jawaban. Ya tak jawab. Heeh. Rene. Moh aku ning kene wae. Wis nang kono wae. Heeh. Ya aja bali kabeh. Iki aku emosi buang sulono. Lah nek kowe emosi aku emosi dadi gelut. Ayo panjang gelut aku. Aku ra wani kok tatarke. Basement. Kowe ngerti ora basement iki? Ya ngerti to. Lah basement iki apa? Basement iki apa basement iki? Bes iki kuat. Kuat heeh. Men laki-laki. Dadi kowe iki tak ciptake supaya dadi laki-laki sing kuat. Ndur. Ndur ngedhok. Terus ngedhok jogangan. Ya ra iso nesu to. Mergane kowe rongjo. Wah, ini kabeh jek. Iki nek 500.000 barang iki jek kepiye? Mboten dadi ngene. Iki nek ngene iki tetep dadi atur iki nek do gelok kok ngene iki. Mbak Anum, Mbak Anum, nika do gelok nika lho Mbak Anum.
supir. Menjanjikan. Janjike gawe ya. Administrasinya durung nyambut gawe men ten basement 500.000. Walah. Jarine niku mangke kartu nama. Walah. Direktur padine. Niku pripun, Mbak? Kulo niku pun 500.000 lho. Kan pun pasah 500. Alah genah to. Dijanjeni kerja ning basement. Wo barang bukti ben mlebu TV. Kulampun ponakan kula ya. 500.000 cul. Kula niki ponakan kula. Kula ponakane. Berarti jenengan apa 1,5 juta? Jenengan niki ponakane mbayar apa ora juara kula. Wong kowe iki janji-janji. Ini sudah nampa 1,5, dinyang setengah 1 rento. Iki 500. 500 kene bagi. Jenengan iki kok njoba gawe janji-janji kalih warga. Ana ngoten golek tambahan. Eh, di tak gawe kalih. Iki ngene sih, dadi 1,5 tok tompo. Ning pirang-pirang episode kowe ra sampe luwih. Ayo tekane melu meset gamelan. Nggih. Nggih. Pun kurungmu sakjane nggih niki. Kurungne kudu nyumbang lho, Bu. Nggih, niki mboten napa nggih mboten pener. Iki mboten pener. Rungokne sik, rungokne. Niki jare niku umbar janji-janji. Janji-janji palsu to. Jare ini arep ngekeki lapangan pekerjaan. Gitu. Lah pun kula nek lapangan niki. Lapangan iki ora wujud lapangan. Ini mengarep pungli. Pungli. Padahal ini kan butuh banyak lapangan pekerjaan buat adik-adik di sini. Kok malah beli pilek gitu. Oh, gue kali golek duit kok kan bayar mana mbak. Sehono, rungokkan mendikani ibu. Eh, ibu iki kok nerono. Nek, mboten saged ngelunasi janji, mboten sah janjimu. Nah. Dimampu. Rungokkan, seh, rungokkan. Tak semanis janjimu.